enteng ya, sing sing repot iku mau wong lanange iku kereng akhire ape taat iku angel. Tau toh wong wedok iki lagi lagi apa omong gak disauri anae dikirone wis merengut kadang dekne wong wedok kadang ngono. Padahal wong lanang gak krungu. He -he. Kan ngono. Kan repot. Mega wong lanange kadang-kadang ciri, ciri tipe khase wong lanang iku nek wis fokus dengan satu keadaan iku pendengaran menu menurun wong lanang ku. Dadi wong lanang nek berkonsentrasi iku pendengaran menurun, diceluk gak krungu, dikirane gak gelem nyauri. Wong wedok kudu ngerti keadaan ini, kudu ngerti. Ya, oh iya, nek pira-pira misalnya nggih, Bu nggih, misale bapak diceluk gak nyauri, mungkin gak krungu sampeyan teblek, Pak, Pak. Lah, engko gak <tuh>. krungu. <tuh. tuh>. Ya kan ngatan, ya. Diteblek wae,nteblek wae, wak-wak, aku ora Tapi si nek langsung kok prengu, tiba ngono, enek opo? Aku iki mau bingung tenan. Dheg niku pun boten sesuatu sing tabu kok. Rata-rata mesti ngomaten. Dadi iku nek ngaji kanggo ngono, dadi sesuatu iku padha ngertine engko akhire. Dadi engko ana wong lanang iku kok gak nyauri iku berarti wong edok butuh husnudhon, oh, mungkin gak krungu diparane wae diteblek. Nek nyelok, Pak. Ayo sarapan lho, kan ngono. Ngaten. -nge. Dadi nek saling ngerti keadaan, engko -nge akhire iso mlebu surga bareng, ba, bareng bareng. Lak ngoten. Aja -nge. nge -nge sering-sering ngene nek nek mboten wonten komunikasi ku utawa gak saling memahami, seringnya salah paham keluarga niku. Salah paham. Kaya kula contoaken